Masa wis? Wis. Tambah to. Biasane ping pirang-pirang kuat ngono kok mosok pindho tok. Dikai panitia sak piring apa kon tambah apa kok masak. Njaluk ibuwi apa piye? Ora. Kuwi lho jeng dalu mak jeng. Nembang utawa joget ki aja diuja. Nyawa. Digolek sok rada kurang ngono ben nagi. Tapi niki seneng lho Pak, nak dikon joget napa meneh serampat. Iya. Sewenang aja ta. Kula niku pokoke dalu niki remet sangat, Remen sangat. Remet sangat. Remet. Wis bene muni remet ya ben pancen isih. Remen. Isih terngiang-ngiang le remet. Oh lah. Kula nuwun sewu matur nuwun sangat Pak Tomin. Pak Minto. Aduh kleru Pak Minto. Pak masalahe desa mriki pun ping kalih niki kalih kula. Apa aja ta? Kala wingi teng pundi bening kula teng mriko. Matur ngoten iki teng Togokan nggih kula teng mriki. Sesuk ning Bilungan. Bilungan sapa to kok? Lah kene iki ana telu. Togokan bening karo Kendal Doyong. Wah. Oh gak togok bilung Limbuk wayang kuwi. Niki teng mriki komplit pokoke bentaun ringgitan ngeten iki. Napa melih ketua panitiane dulur kula piyambak. Sapa Pak? Nur Kolik. Pak Nur Kolik wis Iki acarane apa roh kowe? Lah Mas Nur Kolik wis Iki acarane. acara apa? Golekne bojo Nur Kolik. Oh alah, ora percaya apa ora kowe ora ngerti. Ketua panitia kancaku Mas Kolik mau. Mas Kolik. Dadi iki beteke apa? Pokoke lek nek ketoke rada sawang rada apik, langsung tak rabekne sesuk isuk. Ora kesuwen. Pak, sing apik iki lho Pak, nganggo ireng iki lho. Iki bojone dalang Malah bojone ngawur kok rumah saku. Alhamdulillah Lah acara. syukurilah. Kowe nyapa to omong? Ya aku sik sing ngomong kuwi meneng. Ya wis. Niki jenengan wis ngomong kawit mau mosok ya ora waleh-waleh. Wis aku tak meneng sakjroning sampean ngomong ngomong terus aku tak meneng. Bulurah iki kanca plek. Lang. Bulurah kalih Pak Carik Sukamto niku kalih kula niku pun kenthel. Dados dalu niki kan acare bersih desa. Masange, Dadi acarane bengi iki bersih desa. Lah, nanggape son brewok horeg niki mangke sound enjing didamel jeduk-jeduk. Macange, woi. Kowe lho dijak omong kok meneng ae lho karepmu piye, Lang? Woi. Pak Tomin. Sik. Lah tak dongane ra iso turu lak. Ya toh, mau cangkeme sapa? Aku jare ngomong gak sore aku ora oleh muni kok. Lah masa mula aku ngomong ku ya kowe muni yo bengok apa ora iso to? Oh ya wis, ya. Nak sawakmu ngomong kancane bengok. Ya melok-melok to. Iki acarane bersih desa ngertos napa mboten jenengan? Woi. Umpamane jenengan ngeten lek bersih desa napa niku macange? Mergo sing diarani bersih kelurahan kuwi tujuane warga masyarakat kabeh ingkang disuwi dene Ibu Lurah Sulestyawati. Sulistyawati. Masa sules. Sing mules ki lho sapa? Mergo tanpa panjenengane Bu Lurah ora bakal lumadi mergo minangka pepayunging warga desa utawa kelurahan Togokan. Gentenan ki lho delok niki lho. Sebab dalu menika warga masyarakat Togokan teng mriki kalian Ibu Lurah Sulistyawati niku bekerja sama dalam rangka tasyakuran Sudah bersatu padu mewujudkan tirakatan bersih kelurahan saben tahun ora pedol. betul lek-lekan nanggap wayang sewengi natas dalange Pak Minto gawa sak rombongan komplit menghibur warga masyarakat Togokan. Sing tujuane golek keselamatan lahir lan batin. Karo batok bolu isi untu. Rumah saku jauh. Awakmu kok iso nesu-nesu ki nyapa? Wah ora nesu piye kono ngomong ngajari reso Mergo kejaba saka kuwi ya nduk uga ngrawuhke bintang tamu Mas Rentem CS. Leres Percil CS. kula nggih alhamdulillah sampun rawuh teng mriki. Pak Minto. Wis saka panjang kuyunge Mas Rentem CS muga-muga warga masyarakat Togokan do seneng rasane. Alhamdulillah mugi-mugi tansah remen sedaya dados saged dados dampi saya para sedulur-sedulur ingkang wonten Kak menika Togokan. Pak Minto, gremes iki lho Pak Minto. Niki enten swara kok mboten enten rupane napa nggih Pak? Aku ki termasuk jin setan pribayangan lho Banaspati nembayang kacang ijo paham ora kowe? Kok rumangsa ki lho dolan ki lho. Perkara percil munggah akhire udan.
Masa udan. Iya lah ora ngerti aku. Masa gayane aku ki apa? Percil, per kuwi persatuan cil ki wong cilik. Dadi persatuane wong cilik dadi siji ning kene didongakne desane kuwi barokah. Perkarane udan kuwi jenenge rejeki. Nak mas aku ya ora percil kuwi per apa? Persatuan cil Wong cilik. dudu. Apa, Pak? Per kuwi cutik, cil kuwi telek. Berarti aku termasuk cupike Telek. lah telek iki. Alah, Pak Minto kaya telek. Lho areng Pak Dalang iki pemimpin dalu menika lho. Awakmu Sik, kok ngarani Pak sampean Minto. wis ngerti. Nyapa? Telek. Roh. Telek iki rasane piye? Ya ora enak. Oh, berarti tahu mbadek Tahu nyicipi. telek iki. Maksudmu lho apa? Maksudmu apa? Lah iya, Wis Pak telek Minto to? Roh. Rasane Ora enak. berarti tahun nicipi. Sampeyan tak roh odol, Pak. Odol. isis. Pak Minto lek jak momen ora tak nyambung. Aku nyapa? sedih. Aku arep mesti tak iki sedih. Lah wong penak-penak kancane iki istirahat. Heeh. Lah wong telepon lek jenenge Dalang iki ndandake telepon kancane iki yo jam 7 bengi apa jam 8. Ora kene telepon jam 3 isuk. Jenenge Jam nyambung. 2 kuwi jane telepon apa nyolong apa maling kowe iki. Berarti awakmu ora ngerti prinsip persatuan atau persaudaraan. Lah kok iso? Persaudaraan kuwi setiap waktu kita harus siap bisa menerima. Ya tapi delok-delok kancane iki istirahat apa ora? Ature dokter. Loh, ora ngomong percaya. soal dokter. Wong ki istirahat itu harus cukup. Paham ora? Heeh. Aja ditunda-tunda jenengan ngene iki. Dalu nyambut gawe. Megawe kaya ngene petenengan digawe sapa jajal coba? Ya nggih goleke kulawarga mligine goleke bojo. Loh, Bener. piye to Pak sampean Pak? Lah saiki sampean nyambut gawe goleke sapa? Golekne aku dhewe to digawe seneng. Lah terus bojomu sing ngayani. Nyapa ya ben nyambut gawe dhewe no. Awake dhewe penting seneng Pak. Kaya sampean ngene nyambut gawe dikene bojo. Gampang stroke Pak sampean Pak. Loh, enggak duwe kesenengan. Sampean kesenengane apa? Sampean kesenengane apa? Dalang. Dalang. Loh, dalang iki penggawean liyane lho Pak. Ngapusi bojo. Hah? Ora kono lempeng galeng kok. Ya Pak. Ora. Kaya aku iki lho contone, umpamane kene iki nyambut gawe gedene dikai bulurah pira, ditampani sing Umpamane dikene bojone dhewe iki mung 1%. Terus Lho, iya, umpama kayane iki sampean sumengi 10 juta lah. 10 juta atau Bojoe kei 100. Hah? Ora Ora 9 juta 900. Lho, dana kenakalan iki digedolan le. Berarti wong lanang sing LCT kowe iki. Lah apa LCT? Lecet. Lho, kok iso lecet? Lah karo wong wedok kok iso mau 100 kamu ngentuk 10 juta. Lho, wong golek wong wedok iki contone umpamane awakmu milih 1 2 3 4 5 6 7 8. Wah, iki loro dhewe hitungane iki. Seloro dhewe awakmu nyepele. Lah iki gumedi dhewe. Lho ngono kuwi malah enek petingane. Pertingane apa? Empuk. Empuk apa? Dan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Lho songo. Kowe milih sakmene iki, sing paling bosir sing dijajal. Yo Pak. jelas sing nom-nom to, Pak. Ora sing nom sing dijajal wajah kaya apa jajal coba menurut aku. Kesenenganmu sing kaya piye? Nah aku milih sing ngene iki. Iki. Heeh. Bocah lak guyu aja mbok pilih iki akhire bocah kaya ngene iki. Wah, ora iso milih wong wedok. Kowe ora iso milih wong wedok, layak bojomu nesuan. Cah wedok mesam-mesem ngene iki sumeh lho. Sumeh apa ki 2 tahun celok Pak Purnomo pedhot iki. Coba aku kon milih. Jajal sampean milih. Aku milih Lilis irunge paling bangir dhewe. Wah, jandel aduh. Sing di iki. Heeh. Alah ngentekni rejat dhuwit entek pira iki. Iki wedake mesti larang. Paham ora? Iki skincare ora mungkin kok rega 1000 2000 mesti luweh disuntik. Paham ora? Suntik. Lak bojomu aja disuntik le. Nyapa? Bojomu kan ireng Ireng, gelap. heeh. Kuwi lak disuntik Ireng putih. Akhire dadi kaya tekek kulite. Aja gak kena. Nah ngono aku milih ya sing dadi. Lho iki lho. Endi? Iki. Tak tekoki. Pak, sampe lak milih iki. Amit nuwun sewu. Sik delok-delok pengen roh mikir aku di. Mikir di. Iki. Ya, Dek, Cahyu. Namanya siapa cantik? Dia Sekar. Dia Sekar. Lho, kalem, Pak. Kalem. Dia Sekar. Kalem le, kalem lak rong kenal setahun. Wo, dipatak ndasmu masalah. Oh, tapi terang ya wajahnya mirip sing ning omah lho, Pak. Apa? Mirip sing ning omah. Nang omah gue ngo bojomu. Dek, namanya siapa tadi? Dia Sekar. Dia Mas. Sekar. Pidalo sang pundi? Tulungagung. Tulungagung. Kesukaan makanan apa, Nduk Cahyu? Burger no. Lho, apik pakanane burger. Kolesterol akhirnya loro kuwi nggo. Kok Burger salah nggih, kabeh? Nduk. Ya. Pedes suka?
Suka. Suka. Terus nuwun sewu. Kalau hobi kesukaan apa? Memanjat pohon. Lah, Menek, Pak. Wes, ndasmu ditek-itek kowe. Wah, apa kok wedok jalane menek iki jane keturunan Anoman. Iki asline. Dudu Anoman. Tapi lah wong cara aku, milih iki aja sing neko-neko. Milih sing pojok kae. Lho, Pak, kuwi milih sing pojok awakmu umpama sawengi ngono Pak, mok timpahi sikil iso keram dhewe lho Pak. Loh, beda le delok Nduk Cahyu. Bareng asma sinten Nduk Cahyu? Pipit mas. Pipit. Nggih. Pipit dare napa? Telo. Lah iya toh. Iki wong lanang iso sugih perkara wong wedok sing ekonomis kaya ngene iki. Ya telo kuwi gembili ngene lho mas. Lah. Kono telone entah apa mateng. Lho, Ya entah harap. lho iki lho. Masa mbok padakno karo Entah nggih jamu lho mas. Jamu to Nduk? Nggih. Senengane jamu, wong kaya ngene iki senengane jamu masamu. ya jamu beras kencur bojo lemu ngentekno kasur. Loh, ngawur rek. Iki jamu masuk kaya ngene iki istimewa. Nadanya minor coba. Nadane minor. Arep mbok apakne Iki bocah? lho delokno lak bojoku ya istimewa. Nduk Cahyu Pit. Alah. Nggih. Wis awakmu arep tok kuwi. Iya lho. Kaya tahu karo sunduke. Ora apa-apa. Coba Pit. Kari manis. Dek, tangane coba. Pak kuwi ra kabotan Biar. Alah, bisa ngene kaya batako. Iya. Kok batako to? Ora. Maksudnya kaya peresane batako ku lho luruse iki lho Mas. Kari manis, kuryang manis, nambyai kula. Masak. Alah. Ora maido meseme pancen anu manis. Iya. Cuma kuwi lho aku sing tak sawang lengene iki lho, Pak. Nyapa? Karo pupuku gede lengene. Ngawur lambemu syukur jeplak ae Mas aku. Coba 1 2 3 4 5 6 7 8 9 pengen roh senyume kaya apa aku. Coba yuk nadane. Kari manis. Hadap sana Kakak, hadap sana. Kuryang manis nambyai kula. Wes yo wes dong riko meker sing kuno. Pintere kok iso kompak lho. Gumun aku. Lah sindene paminta takoni kompak. Kari manis, kuryang manis, nambyai kula. Sampeyan gumun iso kompaki mau. Nggih. Mau kok obo kok ngene ngono. Ora, sumpah ora tak obong. Alah wis, Dereng. Yo, swear. wis. Gila, tanganmu. Madep. Gah. Madep miring. Ora usah. Miring. Pak, nak suwer saiki gak ngono Pak zamane, Pak. Miring. Hah. Jenengan majeng mriki. Saiki nek suwer gak ngono. Iki ada iki wis. Iya. Dalang jajal. Pengen Ayo. romanisnya dalang aku. Ora sudi. Pak. Yogone dhisik. Lah ya kok mesti pinter-pinter, Pak. Padane sampean iki lho, bose lho, anak lanang mesti pinter. Loh, masa bengi iki? Iya no, iki sing duwe kan iki saiki. Oh, kuwi. Iya no, tatit no. Coba ya, yogone ya, aja ngantingi sini. Bos nom. Oh iya, bos muda. Iya. Kari manis. Yogone ora Mas wodok. Sik Mas, aja yogone. Apa? Bose wedok sik. Oh iya. Kok saben. Ayo. Syutingin. Alah, sesuk mesti tubruk kok. Wis pokoke lek iku iso action manis kaya yoga sinden ora tak sida tak ijolne. Padane sandal iki lho. Ono anu iso dijol ning ngawur kuwi lho. Tegese dijolke gelange. Oh, alah. Anu, mangke jenengan nek mboten purun kula potong 5.000 lho. Hei. Kuwi awake dhewe sing moto iki kono, tapi lak sindene istimewa. Coba. Dung dek dung dik tuk kleng dung dak dung dek dung dik tuk kleng dung dak dung dek dung dik tuk kleng dung dek. Asik. Ayo coba. Kari manis, aku yang manis nambyai kula. Wes yo wes dong riko meker sing kuno. Kendangnya Mas, kendangnya. Akari manis, aku yang manis nambyai kula. Wes yo. Sik. Lho nyapo ngrusuhi wong nom aku ki rumah. Iki penak. Ora. Barang sindene joget jan diamput pengen aku malian. Alah. Mau dikokon megah.
Coba. Tenan pengen tenan. Madhep rene. Agak. Madhep rene. Teges iki pengen naruh sindene ngono lho. Aku ndek kenane nek dalang sing ra iso masih kene lho kok mah lurunge ngene. Ayo. Ora, wong tapi tuwa kon ngono. Lah jenengan niku jajal to sithik Pak dikelos aku Pak. Engko dikene TikTok. Gak apa-apa. Aku iki wong isinan. Alah isinan kok. Lha isinan nyapa nyambut. Ora ngerti te kaya-kaya go. Aku iki wong paling isinan sak donya iki aku. Mosok. Heeh. Ngopo tau? Kok ibumu aku iki wong isinan. Lah kuwi roh sampean piye wong gampang ngisini kowe ya. Isinan nopo? Nopo? Coba ya, nadane Mas. Coba. Kencing manis. Iki penyakit malah. Iki Mas jalan malah mau kencing manis. Oh gak lagune. Kok ini Mas. Aku jajal iki Pak. Pak. Aku sitok ya Pak. Milio dhewe. Lah sampean apa ora penak wis. Jenengan sing paling apal ngoten lho. Ora aku lek perkara jogedan perkara manis ora iki aku ndak paham. Sampeyan milih dhewe. Pilihan apa? Nah, wis Pak. milih dhewe. Iki lho wek sampean Pak. Lah dalah nyapa aku. Oh, sitok. Iki enek. Wah, jangan koyo nom-nomane Pak Minto ya. Pak, pilihno sitok lho, aku ora penak aku. Pak Minto manis. Sama silene. Sing biasane sapa? Ora, aku ora. Sampeyan manut sampean aku sapa ya? Ya sik Luki dhisik jajal. Sapa Luki? Luki. Oh, aku iki ayo kene. Nah, Lilis. Luki karo Lilis. Loro no, Pak. Ya. Iya, engko mari kene Sing Lilis Luki pundi? Luki terus Rono sret. Ayo masuk. Wah tatonan Pak. Tato apa to, Le? Lah iki gurine. Kerokan lho masamu. Cah masuk angin kok tato. Lah tatone abang apik lho Pak. Tiba lu mau. Nah, syukur. Jadi Ibu. Pinte batale pintek bet. Lah, iki ngomong apa kuwi? Lagi kecamong man kaya ngene kancane. Ya awakmu ku dijak omongi aku arep bocah lapo. Oh, ape tak jak nyanyi. Nah, Oh, ngono to. bocah iki ngenane iki lho masamu iki lho. Tombol iki urung dipencet ra dipencet. Til. Iya. Nadane coba Kakak nadane. Lho Pak, malah dadi ngene iki lah. Malah dadi boneka cantik. Oh. Wes up. Oke. Oh, njaluk disayang ketok iya. Ora. Wong kok Oh, wadakno bojomu. bojoku lho turu. Tak WA. Aku lho karo Pak Wito jane padha asline. Nyapa to awakmu anggere nek sing mening-mening kok senengane langsung kudu. Ya ora masalah to Lele, seger-segeran. Nah, iki lho langsung WA lho. Sapa? Wedok Deni. Masa? Pak, kok ngantek kuwi Mas Petil ngambung anu Dik Lilis. Tenan. Wis ora tak wenehi sesuk. Syukur. Wong iki bagiane sing Mulane aja sembrono wong iki dipantau saka ngomah. Masa, Pak? Dadi wong lanang. Mosok WhatsApp sampean. Iki lho. Padahal wifi omah rong tak bayar. Iso WhatsApp. iso golek. Ayo, nadane. Nembang kemana ya, Dek ya, Cahayu. Ayo coba. Nadane sing enak. Lagu sing loh, lagu iki mau. Oh iya ya. Seberapa? Saman waku. Oh enggak. Goyang kamu sing enak ya. Oke. Ya coba ya. Kari manis. Sama nyanyi Dok, karo joget ya. Nadane wedok. Iki sandale sapa nek telek iki? Minto, nek Pak Minto ki, Mas. Mereknya apa to? Nek Pak Minto. Mereka segitu. Nadane wedok. Wah, nek takon merek. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Cil, kowe rada rono aku ki ya butuh vitamin. Ya Mas. Nyapa to kuwi cerewet iki nyapa to? Iki urusane dagelan lho. Urusanmu debok kuwi lho. Nah, Kowe rumangsa. sak menten seret niki urusan. Ora nek ngene iki yo kene sing ngurusi. Masa sithik-sithik ya ora oleh nonton. Ora lah. Wis saiki bakul perak barang ya. Masaku. Endok karo aku aja ngurusi dalangmu. Goyangi sembarang ya, Mas. Goyangi sembarang. Sik, lek aku ndak oleh nonton lambune tak pateni kabel. Nyapa to kok ngesro ngono. Wong iki sing adil penonton ya dibagi, dalange ya dibagi. Ya sik to sampean sing sabar. Innallaha ma'as-sabirin. Ora, aku ora butuh dalilmu. Lampune tak pateni tenan. Lho, iki lho tak wis aja anu lho Pak Mito. Kowe aja nyerewet lho kowe iki. Iki masalah iki. Sing duwe kuasa panggung ki aku. Lah nggih jenengan Iki lah sidane kene iki kuasaku. Kowe kuasamu debok tak kuwi lho.
Tapi kan sinden gawanku. Loh, tapi kan sak grup iki lho. Mbakmu sak kotak tok iki lho asline. Oke, berarti sampean iki rono. Ya. Aja gawe musik cangkemmu dhewe muni yo. Oh, sakit, oke. Kowe aja ngesruh. Ora, wis pokoke batese iki. Ya. Oke, bisa. Ora apa-apa. Oke. Oke. Ya. Oke, deal. Ya, deal. Ah, Ngantek ngangge musikku titenono. Sampai aku Deal. dalang sindenku titenono kowe. Kowe bengok dhewe. Yo Mas, yo Mas. Mantep dhewe. Arep sing Iya nyedeni toh? sapa? Ya ya, wirawene lah. Ayo ayo ayo. Ayo. Iya mas, iya mas. Kasih. Nah, jangan lupa mau tak goyang loh ya ini ya. Alas goyangan sembarang. Iki wis Ya terus Dang, musik. Los ya. Alas. Ya. Ya. Ayo, dari. Kari mane. Manut awakmu nduk manut awakmu. Lah, ora pakai dhewe sak grup. Lagi koncoku dorono iki mas. Ora apa-apa awakmu. Piye? Awakmu melu kene ae. Tenan aku jaminan Ben. apa? Kamu sabotase kowe. Ora. Lho masamu lho iki wis grup punya apa kok mbok kelih? Lah, nduk kowe pilih melu percil apa melu pake? Atau aku piye Pak nasibe Pak engko Wis mbok kowe digarap karo percil kuwi. Lho ora ning ngono lho. Weh, kancamu melu kono lho oh Mas. batang iki nyapa melok rono iki. Aku melu kene saiki. Kowe lho grupku. Kalau Pak Minto lek ono aku yo Kowe iki grupku. Wis, melu kene wis saiki. padha melu. Wis nembango dhewe, nyocoto dhewe aja gawe gamelan, aja musik sak karepmu wis. Aku golek aman kok, Bro. Lho Pak Minto lho jane ganteng sampean Pak asline. Alah, Alah, Sumpah. kasep. Mau dirasani ning mobil ora ngono. Pak Minto lho tuwek engko. Walek. Ora. Lah awakmu mau ngomong. Pak Minto senengane payak ora tuwek. Alah ora Tapi tuwek. tapi Pak Minto apian lho sampean Pak. Dem. Takon. Dam, Dalam percil muni ngono tenan. nggih. Wis sabotase dalam semalam iki Nggih, wis ndak tak wehi porsi blas ben nyocot dhewe. Nggih, ngocot Nembang gamelan yoga sound system ra lah. Lho masa ora nek kancane belas, Pak. Lah salahe awak. Kalau gelem mak digirin apa sapa unggahno. Nyapa? Aku karo Pak Digirin. Apa awakmu karo Kang Kolik? Dah. Kolek urung di bojo karo aku terus piye to aku. Iki ngene lho, Pak. Kuwi aja ngono lho, Pak. Iki yo diganti lho, Pak. Aja caramu ngono, sak penakmu dhewe Kowe kowe. nyilih. Tuku wis, tuku. Kene duwite sik. Sapa sing melu aku tak sawer kene. Melu aku kene. Ayo melu disawar. Kok hei. Op. Mau jadi apa lo? Ae dhewe Wis ndang saweren. wong ae dhewe wong lo 1 2 3 4 5 6 7. Cah, lampune pateni. Nah, Pateni kabeh. Nyapa kok mateni iki, Pak? Pateni. Ayo ndang sekakele, Mas. Lho, iki piye to iki jane? Kene Dalam pateni, kene pateni pisan. Ya aja ngono lah. syukur. Salah. Lah iki terus petengan meteng dedet iki terus ndelok apa to, Lang? Ayo, Lah salahmu dhewe golek goro-goro kok. Wah, aku ora golek gara-gara dalange ngesro iki dalange. Wes, Pak aku melu awakmu ae mumpung peteng-peteng iki. lah alah kowe kono. Wis wong licik kowe iki. Gak apa-apa kene ae. Kowe kena sengkuni kowe iki Mas. Mumpung peteng-peteng, Pak. Ngene, tak bayarane. Aku nyileh. Lampumu iki 50.000 iki. Lho, uripno. Aku lho. Lampunya di sini lampunya ini. Nek kene, wis uripno. Lah bayar pindho kowe. 50. Mosok 50. Iki patenono wae dalange, ora bayar masalahe. Nggonku tok. Oke. Oke, masalah. 50.000 kalah karo iki. Tak wene iki patenono neh. Ya to, wene ke. Wene. Kowe iki apa to, Lang? Hei! Wong kowe iki asline. Lang, Masa ya engko. ya carane ora ngene lho, masamu mota mati. Ben. Iki lho nyambut gawene piye? Bongko lek percil ben. Lah ya ora ngono lho, kowe ya aja ngono lho, Lang. Wong awake dhewe nyambut gawe bareng-bareng lho. Aku tak incim kat kok ngomah kok percil ngantek sia-sia tenan tak garap pokoke bengi iki. Aku njaluk tulung anu. Lah iki terus aku dagel piye to, Lang? Bayar neh no. Jangkrik. Bayari tukang. Iki tukang lampu ngarepmu iki. Depan. Uripno. Wis. Hop, yuk. Asik. Siji. Ya tak kei. Aku dadi tukang lampu ae aku. Untuk 100 lumayan ping 10. Aku ya apa? Pokoke aku karo wedok-wedok. Engko tekan jero dibalekne. Bang! Gendeng iki jane sampe.
Wis suwi janjangmu tak bledosne lho wis suwi. Nyapa bledosne? Lah kok boleh-boleh mati. Saiki kekuasaan lampu ada di saya. Lah iki opo? Malah kowe. 100 sik. Batak 100. Nah, Ah, tak urupne. ya wis. Lah, Nah, ngene. layak dipateni matane. Aku pokoknya kekuasaan lampu saiki. Ya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ah, saya 10 hewan 100. Lah apa kancane serugi 400? Ora kocol kok. Ngomongmu aja ngawur lho, tak Aja. Lah iya. Aku minta 1, 2, 3, 4, 5, 6 ini penuh saya wadalang. Sik ora salaman, renek salaman. Aman salaman. Kok kaya lebaran nek. Nadane Mas, nadane nyanyi Mas. Ora iso. Musike ora iso. Masa 100 sik. Lah nyapa? Bayar nah. Wah, lagi. Lah kok suwe-suwe dadi iki dadi apa iki dadi? Iki jane iki dalang apa iki kaya ngene iki mangsamu. Lah iki mangsamu iso lho aku iki bengi iki akhire tekor iso lho. Nek iso diadel sewengi tekor kok mangsamu. Rene ra nggowo apa-apa. Ya Pak. Kanca Pak, ae dhewe kanca. Ora. Pak. Sik, kono tok iki aja dionekke. Lah terus piye? Aku wis gelo tenan iki. Lah terus aku nganu dhewe. Ya nembang ke cangkemmu dhewe kono. Ya wis. Saiki nek paribasane Alah kowe melok sapa? Lho, kowe ngonomu mbok pateni no. pakai bal pirik. Apa? Pakai bal pirik minyak bulus. Apa le? Mau musik bayar dulu 100. Nah. Iya. Ya sekarang mulai. Ayo nyanyi le. Aku sing nabuhi aku. Ah, ben kene sing nabuhi ya. Wis nyanyi sembarang. Aku melu awakmu. Iya, kalau aku kowe. 100. Lah alah wes nang makor Mas aku. Ayo tak musik wes nyanyi mau apa sembarang lah. Di mana aku seneni bulurah aku malane. Nyanyi. Nyanyi. Duh jangkrik. Nah, pokoknya ngono kuwi saiki. Engko dibalik ning. Nyapa lho kok iso nganggo balik nih barang. Lah iki malah entek. Dik kalau dik Utang aku. Wes, ya. Utang ora. Ora kalau mesti kecil. Oh iya. Yuk nyanyi deh. Satusan kabeh. Cayu nyanyi ya. Yuk. Tanpa musike Mas Persil karo Mas Ontem. Tak musiki dhewe, Mas. Aku ya melok pake aku. Aku melok pake. Jangkrik nang batang-batange. Lah awakmu ngono kuwi. Wah, ya koyo tronton le. Berarti awakmu kalau ngomong caranya kurang halu. Iya bener. Jaluk pangapunten. Wong jenenge dadi pimpinane mang angel ya, Pak ya. Pak. Hah? Ngomong kok. Pak, Bapak Minto. Angel. Pak Minto nedhi pangapunten. Kula Sik, engko yo tetep tak ngapura ning sadurunge nembang sing nabuhi awakmu cah loro. Iya wis. Yes. Nek njaluk ngapura tak warai. Pak Minto, tireng aku. Iki lho nembang karo anu ngono ora to. Ora krungu ya, kok nembang ae dhewe sing musik. Ayo aku sing kendang ayo. Kari manis, saya 1, 2, 3 kowe bas karo 3, 2, 1. Ayo. Kari manis kurang manis tambahi gula wes yo wes dong ringgo meken sing kuno Jadi toblak tok ndanding tu tok tak kentung kari manis kurang manis tambahi gula kari manis kurang manis tambahi gula nyapa kok iso nesuwi lho. wes yo wes hati aku sambek Pak ambulan stroke ambulan ngawur kari manis manis tambahi cintir nek banget ini barang wes yo wes hati pikir ngomong Eman duh wes ben lagi telung begi ra apa-apa terus lah apa tak pongor cangkemmu terus Ya aku melu awakmu Kang. Pak Hah? Iki mau meet in
Supercilan. Iya. Meet in Kasudarsanan. Yo, saiki nembango. Nembang komplit karo musik. Mboten napa, Pak? Hah? Mboten napa? Grupku orang ngomong ke grupmu. Iya. Nah, awakmu njaluk nyepuro sik. Wes jaluk sepuro aku. Berarti grupnya sama nih ya? Heeh. Nggih, Pak. Ora apa-apa lah grup dhewe penting joget ora masalah. Ngesrono le. Penting melu. Iya. Iku dikesro le. Heeh. Nak perlu Yo, ada iki lho bedane grupe Percil karo grup Kasudarsanan ki ning kene iki. Pak, lah kok malah do lungguh kabeh, Pak? Kasudarsanan. Nggih, Pak. Ya coba, ya Mas, kaya apa? Ndopone lho tipine cuwilik sean somben lah gede. Iya. Wasek. Joget. Oh. Kasih Darsanan bergoyang yo. Terima kasih Adek. Matur nuwun, kompak sregep, kompak capapat rancak, nyanyine yo keras, jogetane rancak. Lah iki sing digoleki sing sinden-sinden sing kaya ngene iki. Dadi nom-nom kabeh ya, Pak. tembange apik, lagi viral, jogete rancak apa maneh kuwi. Lha iki bangkak nyapa ning kene kowe. Lho, Sapa lho Pak iki? bakul pelembungan. Bacake kok kaya ngono. Ayah. Ah. Nusul. Nyusul ya. Lah pokoknya nek wilayah Blitar ya ki mesti enek to. Masuk to, Mbak? Dimanapun Pak Minto berada ya ki mesti enek to, Mas. Ki enek Pak Minto mesti enek Enek nyiliti. nyiliti siapa? Ya nyiliti Pak Minto. Iya. Ora, ning tak sawang kowe ketok li seger ketimbang sinden-sindeng sekar Nggih gading. pancene benten to. Heeh. Ngene iki wong piantun togokan ki ngerti ndi to sinden sing paling ayu. Iya Cahayu. Sapa to sing paling ayu? Sapa to? Ya jelas aku to, Mas. Sing gawe kebaya ireng, kimplah koyok duduh. Duduh gule. Sing bosok ya. Gule gule bosok iki lho. Ya 3 dina wis mambu. Lah kono kok iso ngaku. Acarane ngerti apa ora? Ayah Minto iki lho dalang acarane apa ngerti apa ora? Ya iki yo ulang tahune Ayah Minto. Lah Iso ngawur. Iki acarane bersih desa. Bersih desa Ning kelurahan kene Togokan. Togokan. Dongake. Didongane muga-muga kabeh diparingi seger waras. Amin. Rezeki sing barokah. Amin. Pokoknya tebya saka bilahi. Iya Cahayu. Saka syukur sakit iya. kabeh diparingi selamat. Bener kok yo ngerti. Ya ngerti to Mas. Lah kene iki ya ditimbali Bu Lurah. Bu Sulis apa? Bu Sulistiawati. Apal no. Pak Kam siapa? Pak Carik. Pak Sare. Pak sapa kuwi? Ya sapa? Urung kenalan aku, Mas. Mosok yo ora salaman Ngene wis kenal. nyiliti Pripun, Pak? adadoh sampean nusul Pak E. Nggih. Iki gandeng bersih desa, bersih kelurahan ing Togokan. Kelurahan. Ora kitang sak tembang, nembang sing apik, aja Lah. nganti kalah karo Sinden. sinden. tunjukkan kehebatanmu. Iya, Mas. Lah aku tak rewangi aku mau kan nyusul ning gone Pak Minto kono. Masa? Ngerjo tangan kono. Rejo tangan. Wah, akhirnya ning kono wonge wis gak enek budal kabeh. Terus? Ya. Akhirnya aku nambang keri pisan, Mas. Nambang iso keri gitu. Ya Mas iki praune wis mlaku. Lah, Akhirnya aku njegur Nglangi. Nglangi. Terus mari Wah, ning jero petuk bajul. Geger. Wah, wis rame tenan ning kali. Terus bajule piye? Kowe perang karo Bajul. Iya. Ya terus ana ceritane apa ora? Akhirnya bajul kalat. Yes. Terus. Petuk Joko Sambang. Joko Tingkir. Oh iya, terus mari ngono. Akhirnya Joko Tingkir kenalan karo aku. Metu lo. Naga, Man. Kok. Sampai kaya ngono kuwi ya. Sik to, ceritane. kuwi awakmu apa lakon toprak to jane? Ora, mesti ceritane kok kaya ngono kuwi kaya kuwi sing Ya pancene sing yo. mbok ceritane cah pekok apa piye kok apa ya mungkin nang jero nek bajule lho Mas Samu lho. Lah kowe ora percaya jajal jeguro kono. Ya kegah ya bongko kacan mbok jegur udan-udan. Adik, tunjukkan. nembang ya, Dik. Nggih. Cayu iki mulo nembang pina-pina nduk, Cak. Apa? Iki lho.
Lah wong Tembange lagu ku mau sampe apik ning aja nganti kalah. Lah ngono lho. lagu gergaji kok mbok pamerni. Iya, geng. Mbokmu. Gerigis. Gaji. Lah nek aku lho mboten anu no, kalah kali sinden-sinden. Isin. Kono isin no. Lah nek kono ngetokno lagu viral, aku ya lagu viral. Sak ndure. Sak ndure. Sing lagi anyar. Anyar. Apa kuwi? Kuwi Mas lagune apa? Sing di Telek Lencong. Stempet lagune. Stecu. Coba kayak apa? Coba Mas nadanya Mas. Stempet. Sapi Mas, mayor Mas. Sakmene lho Mas, sakmene lho. Nadane, Genonyo nadane. ndasmu sakmene. Kowe tau TikTokan ora? Urung, lagi urung aku. Di karo gelakan Mas. Iya. Tanya ora? C. Ya. Sing di. Hei. Sing di. Iya iki lho sih. Sing Nah. opo? Nah. Nyocok nih. Aduh ambang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Iya udah. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya aja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Jeng. Tekmu tekku tekku. Lah gua opo tek kuwi jen ya. Stecu iso tekmu tek kuwi lho. Lirike ngono kuwi. Ngrungokne sinden nyiliti karo main gedang jan penak rasane. Kok ora weruh aku masamu. Kan lo nganti mangan gedang. Nyek ngono kuwi. Wong malah nonton malah karo main gedang iki lho. Lah kowe kleru wae. Mas bener ta Mas? Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok sadang terus. Pas Lah yo. tekmu tek. Iki lho sing kleru iki lho. Mutakno tekku. Stecu. Dalam cuek baru malu. Iki lho sing iso. Aduh adik ini mau juga abang yang gayu. Statue setelan cuek baru malu. Mas, Aduh adik ini mau juga nyapa. haus apa piye? Lah awakmu yo ngawur kok. Lah kok aku dipewepet. Lah iki lah lagune mesti iso. Mungkin apa? Stecu. Sing apa? Apa Arab Saidu. Anu versi jajal umpama kita gawe versi. Versi awakmu versi Arab jajal sopra. Setelan cuek malu. Aduh adik ini mau juga bergayu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Wih, versi Arab. Versi Arab. Bapakmu kok iso diversi ngono kuwi. Semangani Ben. Iki mosok urung dingoni panitia to, Mas. Wong mau yo dikek Masalah edaran. aku lho nemu kuning ngunut. Ketoke mau yo anu mau ketoke aku teko mau nggo sarungan yo metu kopoluan ketoke wong iki. Ngawur. Padakne apa? Sapa? Sing Jenengan metu paluan sapa? Jenengan. Lah iya. Kok malah ngaku to. Kuwi apa lho sing ora ngaku sembarang. Apa? Nek versi Jaipong iso. Iso. Jajal lek Jawa Sunda. Jaiponge Mas Jaipong. Tak gendung tok ketak gendung tok tudah ketak gendung tok ketak. Lanang wedok. Ya sak. Wedok no. Gendung tok ketak, tak gendung tok dasmu, tak gendung tok ketak, gendung tok gentar. Malu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Setelan cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Enak ya juga. Weh bisa weh. Ya coba nyeliti. Weh, rock. Satu. Samono. Iya Mas. Hei,
Satu. Satu. Jauh. Sing iso bose. Satu. Satu. Aku anak ini abang yang tahu. Satu. Cuek pagi baru. Aduh adik ini abang yang maju. Mas Perdil. Dalam. Kuwi lek nganggo garap rock to iki. Nggih. Nah, ekspresine Kurang. jarite kon rodok ngunggahne sithik tekan dhuwur dungkul. Nah, coba. Yo, coba kaya mau. Wah, bar tandur to. Ora yo coba dicake. Wedok asli to, Pak? Wedok Asli to, Mas. Wedok kok wulu tok ngono. Iki ngono gawe stocking. Aduh. Bisa Ayo coba dicelake yo. Bisa toke ngopo? Stocking bulu. Aku kan wingi tanggapan dadi Anoman, Mas. Oh, ayo ngene lho, Pak. Ayo, nah yo ngono. Kurang penekanannya kurang. Wis tak teken ku sesuk mbledos no tek iki. Ora. Ditekan neh. Kurang. Tekan neh. Ngeden neh. Kita wis metu. Tapi Buka songo, Mas. tapi lah lagu iki paling apik niki, Pak. Nah, Apa ki lagu ya pop ya? Apa, Mas? Pop, lagu pop. Iso ora? Gak iso aku nek pop. Iso. Wes senengane nyanyi kuwi ta. Aku band nek lagu band. Band. Tambal band. Yo tambal ban kowe. tambal ban jeng. Lah tulisannya kan band tambal band. Nek gak ngono jumbuhno omahmu apa piye? Apa? Gunamu kan daerah Tuban, Tayub. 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 Aja tambal ban. Band. Oke. Ada Mas. Ayo. Tambal ban. Iya. Iso wae. Iso tambal ban. Paham. Iya. Paham. Pak, iki lho, Pak. Pak, kerja lho, Pak. Nyapa kok iso ngomong karo Pak? Lah kok koyo mungkin iki wis krungu lho. Yo maksudnya awakmu biar jelas ngono lho. Tambal ban versi apa? Versi apa? Iki versi kehidupan rumah tangga. Oh iya. Tuh, kehidupan rumah tangga. Apa ini? Yo saya seniman, kehidupan seniman. Oh iya. Emak jedar, emak Ngarepe sih. aku iki. Aku iki dadi seniman. Kerjane nek enek tanggapan wayah rame duit jutaan wayah sepi bingung golek utangan. Ya bener. Emak jedar BRI teko. Wah iki wayahe bayar angsuran. Ya bener. Emak jedar. Bang Mekar teko. Wah iki wayahe pelunasan. Ya bener. Emak jedar. Dan kolektor teko. Wah iki bingung golek alasan. Oh ya bener. Emak jedar. Pak Carik teko. Wah iki ayo budal ning poluan. Ngawur Aku nek ngono. sosialisasi ben kabeh kuwi Bersih. paham ora? Ditingkatne UMKM. UMKM Masyarakat Togokan iso dadi ayem tentrem, kabeh duwe lapangan pekerjaan. Amin. Hindari itu maksiat. Hindari itu judi. Karena judi dilarang oleh Roma Irama. Roma Irama Dilarang oleh negara dan agama. Niki nembang. Niki lari. Mak jedar. Wes. Lari. Ganti bocah-bocah. Nggih, lak mau kan pun sampun sing dereng lho, Pak.
Saiki ana pundutan Mas. Oke, menapa? Iki ya wong jenenge awake dhewe ning kene iki diperlokke. Nggih, Nggih, Pak. Pak. Endi, Pak? Pak, Napa enten napa lho? endi? Ora enak iki ning liwat WA. Oh, Oh, lewat WA. Kuwi anu resmi ya, Mas. Oh, resmi to. Katur sedaya warga masyarakat Togokan nyuwun tembang ingkang garapipun saking gamelan. Maksudnya apa, Pak? Gamelan iki, Pak. Pak. Ya, kok wedi ta aku ning kene. Kowe lo mikir apa? Aku nyapa-nyapa. Lah awakmu senenganmu telintisan kok karo Pak Dalang kok mulane kono ya siaga. Pundutane Jaipong. Oh, Jaipong. Jaipong berarti anu, Pak, bajeng loncat. Sopo sing ngomong bajing loncat? Lah napa, Pak? Jaipong. Walang kekek. Oh, Ayo, walang Walang kekek. kekek. Maksudnya walang kekek koncone bajeng loncat lho, Pak. Ya. Mbak sinten wau? 3 berarti, Pak. Mbak Mita, Mbak Mita. Mbak Diah, Mbak Imas. Oh, Yo. Mbak Mita, Mbak Ayo, Diah, apa? Mbak Imas. Huba. Yo. Mas Rentem kancanono Mas. Nduk nyiliti. Kowe gawane Pake. Nggih, Pak. Adoh-adoh kok Bojonegoro nyusul Pake aja nganti kalah karo Mbak Hani. Mboten. Kowe ngetokno kabisanmu. Ayo. Pun kula Ayo. tokne Ayo. bibar niki. Coba Coba kowe ngrimongo coba kaya ngapa? Ayo. Ong ketek. Ayo. Matamu. Iki lho pariane iki lho. Sidono sampur, Nduk. Sidono sampur, sidono sampur. Iso ta? Remong kalah, ta, Mas? Remong ta lah, Pak. Lah nek mau kan versi Jaipong. Nah, Saka Sunda iki Jawa Timur. Berarti Jawa Timur versine anu, Pak. Jedong, Pak, berarti, Pak. Iki sapa ora to, Jai? Kok sembrono. Aku naleni lho, gak iso ya.
Biasa, Mas. Ayo. Lah wis. Malah. Iki gaya putra apa putri? Kayak putra apa putri? Putri mawon. Putri apa? Putri apa? Ah. Hah? Putri apa? Putri apa? Putri malu. Coba pedes. Nah, coba. Yo, Mas Manto, Monggo apa? sareng-sareng kalian Nyi Liti sanggeng pundi Pak Yu? Saka sanggar. Sanggar Sanggar Bu? apa? Sanggar Pamujan, Mas. Ya bakal enggak sanggar seni apa? Sanggar seni apa? Ora enak yo anu sanggar seni Sekar Gadung. Sekar Gadung. Nyu Sekar Gadung nggih? Iya, Mas. Monggo sareng-sareng Remo Gaya Putri. Yo, yo. Udan-udan, Mas lunyu. Kuwi ngopo arep tanjak apa arep ngopo kuwi mau? Arep tandak niku kebleset ini lho, Pak. Jadi langsung tanjak. Remo Gaya Putri. Iso tanjak kene lunyu rada-rada. Ayo yo. Loh, kendange. Iya opo. Totong. Bas aja. Bajingan kowe. Bas. Sabar. Remo yang Remo jejek kancane mata. Cek tangane piye? Lah apa kancane Bu? Jejek tak. Carane yo. Sik, Mas. Jejek apa? Ning kene iki ra kon tukaran kon menghibur masyarakat lek mau Jejek kejedek. Remo kocok ke Remo. Lek anak wong rimo ki nyisih. Aja ning kene nyisih kono. Enek wong ngerimo malah ngerusuhi ning ngono nyapo. Mbok yo ngale ning ngarep ratan ngono piye? Wis bagong ngono. Rumah Lah, saku ya ning Remo kono. niku lho kancane iso jejek lho. Lha iki wau gantung sikil lho, Mas. Maksane gantung ngene iki lho, Mas. Lah sampean iki ning ngarepe. Oke, monggo. Tapi lah tak balik di sana kowe sampean nesu ora. Ora. Ya, wis monggo. Mas. Aku seminggir iso dijejek. Lugo kono. Lugo. Kowe yo iso ngrimo. Lugo. Bisa ta, Mas? Bisa. Pas. Kowe nyapa kok kalah sik? Kowe nyapa kok kalah sik? Lah nyapa ora oleh nonton kok. Ya nonton kene, ayo. Pamirsa. Kok iso malah ngindar kuwi lho. Bapak Ibu, ayo Ngatur. ngaturaken. Ya ampun. Eh. Nyapa?
Malah kaya wong tumor. Ora ketok iki mataku. Yes, wong garek nggih, sering ini pira pene lho. Nah. Ini tok. Cekap semanten. Ngidung kok langsung mbok enteki iki lho. Wis tak Paling gak bari, yo ora ketang sagongan. Sagongan. Wis iki ra enek wis anu. Danane mepet, Mas. Kok janane mepet. Kula duwe Ngaturaken pinarak ingkang sekeca lumantar jula-juli arek Surabaya. Gila, kaya ora to kowe. Ngono iki. Kowe pasti candi to kowe asine. Hah? Aku asline lho Jawa Tengah tapi mudeng awakmu sing Jawa Timur Rembang kaya. iki. Lah ya kowe malah ra mudeng kowe iki. Lah iya. Awan-awan mangan kasur cah prawan Jombang Ayo nandur sing kena di ngaturaken sugeng dalu para pamirsa sugeng mirsani rak ringgit purwa monggo sedaya Kidungen Jawa Timuran katur Mas Tulkiyem Pare ugi Mas Gawer. sami lenggah kanthi awan-awan cok mangan degan yen mangan degan cacahe limo dadi prawan aja jelalatan yen jelalatan ditubruki jaga Urip ning alam donya locak. Pira lawase. Yen diibaratne kaya wong mampir ngombe. Mula ayo sing rukun karo kancane gotong royong nyambut gawe. jero porot nondur meja gemok ra bunder-bunder arut urut barek wong tuwa besoke dadi bocah sing pinter bocah kene pancen ganteng-ganteng senengane sing peteng-peteng nggawa sing wedok atine grengseng bareng didemok otote metenteng Wong model sepeda jengki
setire cendak dawa sadele wong modele arek wedok saiki katoke cendak ketok sadele aja ngono Dik sing alon-alon mlaku alon sing penting parane aja ngono Dik aja dadi guyon aku ngono sayang karo kowe bocah kene pancen dablek-dablek ngomong sing wedok sirahe mumet sing wedok dikongkon mijet dipijet wetenge sing iso ruget-uget cekap semanten dengan kula menawi lepat di sepuro alon-alon Dik sing penting kelakon Lah kok isih kuwi lho cekap semanten hitungan kula menawi lepat nadi sepuro Pak gila ngedekne piye to Pak kode sampean dekno to dekno dekna wah kayak Banyaknya anu gawan ya Mas Endangnya Mas. kok iso Apa pokoke lek gawan saka omah mesti setel. Sih gawan. masa nek kidelan dung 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 Ini kan bekas drum band Mas. lek mau ngedekne kuwi lho Koko sing tupa kumelon ngeningken tiasa ngobat